No, puedo más. Le ni pija sopo. Nombre piro, ukurane. Kambel desa ben gedine bojoku e. 36 berarti. 36. Engko sampe desa ya? Piye? Lah, tak kira-kira tok. Sing piye? Sing abang ora apik ndur dhewe to. Iki. Heeh. Apa to etane kuwi? Mantap iki warnane. Iki lucu. Piro mbak iki? Delok ni enak tuh segala ya. 29. Oleh 10 ora, Mbak? Ora oleh lah. Juga loro ngono lho. Sitok ya apa? Sitok ae lho. Loro. Tatok e bisa nopo ora? Jerku ora tak kono tatok lho, Mbak. Kok sawan nate tatok e. Ki apa ditanya, Mbak ya? Heeh. Ki tatok e ambek ini, Mbak, iki. Ya no, kena warna sing padha. Loro lah. Saya lah ya. Bisa tak takut dikasih disini ya, Mbak ya.